Assalamualaikum. Hai hai hai. Widih. Siang iki, awan iki, sore iki wis pokok men di mana waktunya ya, sore awan, esok bengi wis. Aku masak rendang bebek untuk persiapan sahur. Monggo disimak. Iki ning kene aku ada 10 ati bebek 10 ya. Kalau ati bebek iki rada gede. Masalah di sini tuh ati ayam ki jarang ono, dadine onone bebek. Ini aku cuci, aku kasih jahe. Terus aku godhog biar nanti ki apa keluar iteng-itenge ngono kae, item-iteme kaya regete lah iki kan. Metu reget-regete ngono ki ben ilang. Nah wis umup ngene iki, wis rada setengah mateng, banyune iki dibuang. Mandan si panas Iki setelah dibuang aku apa jenenge tak cuci meneh ya. Iki godhoke tanpa apa-apa, maksudnya tanpa garam atau apa nyedek enggak. Godhog-godhog biasa wae. Iki tak kei banyu adem, tak kumbah resik meneh. Iki wis bar tak kumbah, terus aku meh potong-potong dadu rada gede-gede ngene iki, tapi yo suka selera sih ya. Untuk bumbu rendangnya iki ono sing ati kayak mau, terus aku pakai racik wae pokoknya gen simple, terus kara sisa yang kemarin. Terus kita pertama kita masukkan bumbu sajinya, bumbu racik ya. Bumbu racik oseng. Terus aku mau kasih air wong pletek-pletek ya. Kasih air secukupnya sik disedengan. Terus ati ayamnya lebokke, ati bebek masukke, kuplek. Terus aku tambah ke airnya secukupnya wae, aja akeh. Iki aku yo kanggone pokoknya 500 cc kira-kira sih. Nih wis kan. Terus aku tambahi santan, sisa santan sing aku masak gule daun singkong sisa separuh aku masukke. Mantep rak. Pas kita diamkan sampai asat bumbunya meresap. Iki wis mulai asat kok. Ya. Jadi sedepe. Iki ra begitu pedes karena aku ya ra seneng pedes. Nah, sudah asat suka selera ya, pengen kuah apa positif. Nah, aku senengnya sing rada ngene iki, kita mati kayak kompore. Alhamdulillah wis matang, siap untuk dinikmati rendang atine ya Allah. Masya Allah, mantap. Makasih udah menyaksikan. Wassalamualaikum.